Mbah Tarko kira-kira. Bener Mas. Pak Su, sing etan beneh Pak Su. Etan iki piye iki? Kang Kundet. Ditata sing rapi kaya mangkang Kundet, Pak Wo. Piye Pak Wo? Awas jago ganas, singo barong iki yo. Mas, di dodo, nyo bau. Mas, amakno coba mantramu. Mulai nomor yang jauh dari dan dengan kalangan. Mas, lepaskan. Main sing sportif. Gun jauh, main sing api, sing sportif. Iki seni, tontonan, dadi tuntunan sing maton. Jogo sing sak api-apike. Ngepak sak kayangmu monggo. Lut monggo. Pas. Oh, weh. Rame. Api. Dan yang ini taruh. Ini podo, ora podo-podo. Yo, piye sak rodengkas? Sak rodengkas. Iya, anak sing garong ing kulon yo. Mas. Buka lah bola gue. Yo siap ganti nih. Salaman sih, urung salaman wali. Konco panggah duit obah.